umpamane ya, kayak sampean ya. Nah, tating gibas umpamane ngono ta. Nah, daripada tating gibas alun gibas tating. Bener. Ngerti ya? Aneh mangune ya tetep ngono lho. Umpamane kaya nang tanggaku kae. Iya. Anu bakul wedhus. Heeh. Dadine sugeng wedhus ngono ta. Nek bakul kirek ya ono sing ngono ki jenenge. Sugeng kirek ngono. Nah iya. Ora apa-apa. Santai daripada kirek sugeng. Nah. Berarti beda ya? Beda. Lah milih sing endi? Lah aku daripada jenenge kirek sugeng, kalau sugeng kirek apa kirek sugeng nah. Nah aku milih kirek sugeng. Daripada sugeng kirek ora milih celeng. Moh. Celeng ki ngagrok. Ngono kuwi ki ra apa-apa malah dadi klan kondange lho. Nah, moh. Lah kok dalane babi ngepet ngawur wae. Ora ya. Ning iki Pak Dalang. Alhamdulillah niki lama tidak jumpa dengan Pak Sugeng Kampret. Ini alhamdulillah bajunya sudah saiki wis kemajuan. Tapi biyen piye to? Lah biyen ki anggar petok aku lambine gur kuning terus lho. Gas. Aku ki yang nganggo klambi ning ya kudu nganggo werdi. Tak kandhani. Nah, aku nek lumaku kanthi ening ki mula kuning. Lumaku kanthi ening. Mula nek wis kepethuk karo Mbak Tati karo Mbak Lesa ngati-ati. Lah ora. Aku ki dititeni terus. Lho sampean ki ngerti. Klambiku kuning kono 10, Bos. Ora. Nek gek klambine kuning gek meling-meling kaya blerengi moto. Lah iki nek lumayan Pak Jumbo mbiyen nganggo ijo kaya lontong. Lah iki nek kuning kaya apa? Lah kuning. Kowe kuning. Wah aku ngerti. Lah sampean ya sing nabrak batu. Bengkong ini kan kobaran payung kan. Iki nek kuning ngene iki gari nyentok. Dah, kuwi udu kuning payung. Kuwi wong dodot nabrak watu bengkong. Nek nang aku kuning ngono gari nyentor iki, Mas. Nyentormu kowe. Ning alhamdulillah niki nganu, napa jenenge wis kemajuan, saiki nganggo bludru, saiki kembaran karo aku ngono ya. Nek biyen ora ngene iki. Jane wangun to. Wangun. Kembaran ngene kan wangun. Mulane gawe sing liyane meneh. Umpamane iki apa iki wis kembaran. Dadi serasi lah. Umpamane aku mbok jak mlaku ngono. Terus Pak Jumbo takon anu ndi Mbak Tati ngene iki le njawab piye jajali. Jajal tekan. Ketone ganteng karo ayu ngene iki. Heeh. Ane ngendi Pak Gareng? Mbak Tati. Oh, Mbak Tati nang ngendi? Sapa sing ditekoni sapa? Mbak Tati mau kemana? Baleni. Baleni. Sing ditekoni sapa? Aku takon Mbak Tati. Ayo. Mbak Tatin. Nggih. Mau kemana? Mau buang batang ngono ya. Ya pas. Lah apa? Mau ning nyalan. Aja lho, engko tak ketelah gareng celeng tenan aja ya. Nek sesuk kok keterak apa tenare gareng celeng sampean sing tau cek sampean. Lah ngopo? Lah sing marahin nama rabi sampean kowe. Sing marahi dalange mau meni dadak kon ngecat ireng, aku dadi meni nek ireng iki kaya celeng ngono. Sing takon muni ireng lak kene dhisik. Lah apa ono gareng kok ireng? Ono tak jipukke ya ta. Ha ya ning aku ya wegan nek kon dicat ireng. Ndak kaya Celeng. Ayo wis kowe dhewe. Celeng macak gareng. Matur nuwun. Matur nuwun lho. Salaman ya. Oke. Alah celeng. Iki sowan wonten Lengkong. Nggih. Niki nderek tetungga rumiyin nggih. Kagem masyarakat wonten Lengkong mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu. Amin. Pak pinaringan rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi rakyat nggih tansah ayem tentrem. Amin. Gemah ripah jinawi. Amin. Kowe ngapa kok guyu-guyu? Sangrok sisan malah. Dek tadi. Nggih. Go miak suasana. Nggih wonten pamundutan? Sementara belum ada. Oh belum ada. Oh nggih. Mbok pilih napa Pak Bu wonten pamundutan lagu napa? Bokong semok. Kok bokong semok? Pun caosi niki anu yo. Ana sing lumantar HP lho nyuwun ngersake saka Mas Damar Sasongko Boyolali Karanggede. Nggih napa? Ngersake biasa, Mbak Tatin podang kuning lho. Oh alah manuk. Nggih Podang manuk. kuning diaturake. Manukmu. Lah kuwi podang kuning ya manuk. Iya. Monggo. Ayo Pak, dindingane Pak. Malah jenengan iki mah ngemati aku wae Mas. Salaman sik. Ora ngerti. Kowe iki ngemati sampean ki mungkin iki mikir karo awake dhewe. Ngapa? Dudo wis 5 tahun. Njek nek ngemati aku ingin ngono.